Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini sebagi. Nah, Mas Haji. Assalamualaikum Gus. Bapak ya. Saya kurang. Gue katanya kurang padang ya Gus ya. Gonku katanya kurang padang ya. Apa Den? Gonku kurang padang ora? Ya ora ya pas. Mungkin teh ini belakangi lampu ya. Iya, heeh. Backlight. Di mana iki Gus? Di rumah nih, di showroom ruang tamu. Selamat malam yang bergabung di live saya dan live-nya Mas Wisnu Aji Harjani. Niki teman seangkatan. Nggih, wilujeng dalu sedaya kang pengembara pun Mas Akbar. Kabar piye Den, sehat ya? Sehat. Iki ngarang lagune Gus. Sudah jadi, tinggal klipnya wis dadi, tinggal ngedit, diupload bar foto Den. Temane katresnan Den. Judulnya Bung Roh. Judulnya belum. Judulnya belum ngerti. Oh, temane katresnan inti. Video klipnya lanang wedok apa lanang tok apa sampean tok? Lanang wedok. Wedok ya sing kae. Iya. Lo tak upload bar foto ben aman. Iya. Iya. Assalamualaikum Mas Akbar dan Mas Wisnu. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sinten niku Ibu Kastina Nyoman. Niki niki Mas Haji itu yang ngarang pencipta lagune apa? Sang Guru Sejati. Walah, teh. Matur nuwun nggih. Dan banyak tanggal piro sampean iki? Saya tetap bodoh cebar lebaran. Oh, saya lebar betul. Dia tak jasa ya Den Adia Februari. Nggih. Siap. Februari sih ada jadwal tuh. Februari sih kowe poso loh pertengahan kita Mas Haji. Iya, nek Klaten kan rumah niku anu Den, rame Den nyadran Rame, makam. nek kulon rame malahan. Saat durunge poso malah rame. Iya, betul. Mas Triatmi ngirimi kopi. Itu ibu itu. Ibu sinten? Ibu Triatmi. Oh, Ibu Triatmi, oke. Ya punten ya, oke. Di rumah ada siapa nih Mas Haji? Ada bapak di luar. Siap. Tap layar bolong. Ya. Makasih yang sudah bergabung. Sebentar lu bisa kuat dan Den Wisnu aja. Mau kita anu toh. Mas apa? Mas Haji kita live karo sapa? Kelir sapa? Kelir sapa? Mas Andreas. Mau numpang mau Tim. Tidak lah. Nggih Pak Surdi Linggong, waalaikumsalam niki kalih kanca seangkatan pedalangan niki. Mas Haji. Oh nyuwun nomor Mas Wisnu. Oh nggih. Langsung lorian Mas Haji. Wah, dan Akbar wonten kowe. Mas Akbar gede sih lo. Dang gitare dang nyanyi Mas Haji. Gitare cilik konco keten rong Bali. Tenan cilik konco. Cilik lor kulo Bali cilik do memeng tuku angel. Iya.
Bulan Maret Mbak Anjar, bulan Maret sudah mulai start. Nek Jawa Timur ramene awitan ya, Den. Napa yo bar bodo niku, Den? Apa suro? Betul, berbodo, besar, suro, rame wis terus kuwi. Oh iya ya. Pokoknya Desember, Januari sasi sepi. Podo, Den. Lho, tapi nak ruah mriku rame. Ruah kali suro. Suro rame ya juga ya. Suro rame, Den ya. Berisi desa daerah Gunung Kidul oleh Klaten. Nek Gunung Kidul kapan nih, Den? Nek Gunung Kidul kapan meneh? Belum ada info. Belum ada info. Penting sih nanggap seneng keterima. Guys, sungai udan. Lah tuh kasone jare kate nganggo sepatu nganggo plastik kok, Den. Lah. Wong aku munggah panggung we sepatuku tak buntel kresek kok. Nek jadi sore karo jembrot ki lho, lemahnya jembrot ki lho. Iya ya. Nek sore ini udan lah kae. Sore ini jam 4 5 ngono. Udan wiwit awan. Oh alah. Kan iki lokasine cerak pantai to, Gus. Lah pantai kayak tempatnya kan lapangannya kan lemahnya jemek. Jemek. Lembung. Dikeras tak kreseki. Lho, iling banget sih kilit kreseki lho. Itu dulu wayangan di Gunung Kidul dan Mas Akbar kemarin. Ya, yang cari sewa wayang gamelan sama son Mas Haji ini. Ya, Mas Akbar kelakon aku sound background audio, wis kelakon tenan. Dapat sekolah, dapat kuliah background audio, wis kelakon tenan. Nek karo Pak Suroro diseneni ae jare. Karo keseron, Pak rasane seru-seru. Niki sing damel sagusan Gruzati, Mas. Nggih, leres. Ya, niki Mas Karis tanggapang teng lapangan tilas jebol telo. Niki anuku penyimpingku Gus. Oh niku. Ya. Nggih nyimping ning apa kae ning Gunung Kidul kae ya melu. Tapi kae anu Gus kae wayange apik-apik kae. Wayange. Wayang Pak Totro Den. Pak Totro niku daleme asine wedi Klaten. Klatenan wayange Klatenan. Klaten. Solonan to malah dene kok. Atese. Nggih, Solonan tapi kaya weton Klatenan ngono corake. Ning kelire cendhi Den sayange. Ora Cendhi, heeh, cendhi. Mukti hadir iki mau. Sinten? Mukti Lampung. Gamelane niku gamelan Yogyakarta to Mas Haji. Niku gamelan Kijingan iki kirangan iki Den. Model Kijingan iki daerah Yogyakarta ketoke. Kijing kabeh. Iki larase rada ndek ya. Kenonge dhuwur-dhuwur ngono kaya anune, pancake. Mewah. Pak Bakrun mending. Bakrun radio. Lah kae bapak kan sone sapa? Bapak kae. Bapak niku ngagem sone Pak Rudi Kempes, Lurah Bayat mriki. Ngagem son mriki kathah. Enten. Pentas wayang alumni pun boten jalan to, Mas. Vakum niki. Pentas apa? Oh, Mas Arjuna. Pentas alumni riyen niku pun vakum. Pun vakum, pun kanu, gak ada kesibukan piyambak-piyambak. Mikir kananipun piyambak-piyambak kadah pripun pinjange. Nah, kenapa mulai Mas Haji iki kan nggih pun serius kalih cewek terus. Ngaten Den Mas. Tanggapan Banjaran hujan terang hujan, betul. Saya kira wis ra ternak iwak to Mas, boten kula. Ya, kayak Abdirama kayak bedel kayan karo limbukan. Rokok Mas Haji, bebas iki di sini. Siap Den Mas, tak ambil kopi riyen Mas. Harus. Ya tadi gedok kotak masa rek iki. Nggih, Mbak Nanis. Sampai ketemu
habis lebaran kita gayang-gayangan lagi. Siap, oke Mbak Nanis. Waalaikumsalam Mbak Rage. Randu Blatung hadir nggih, tulung aku hadir nggih. Nggih, wonten beberapa mboten kathah Mbak Rum. Maret 3. Kadose 3, masuk 3 kan habis lebarannya kan 21 kelihatannya. Nek 20. Waalaikumsalam Mbak Ani, Solo hadir nggih. Jadwal Bojonegoro kelihatannya ada kelihatannya. Halo admin FMA nggih. Siap Mbak Nanis. Den pundi kopi ini mboten ngopi niki anu Pak Suhardi coklat. Trenggalek hadir Gus nggih. Assalamualaikum Waalaikumsalam. Pak Citan hadir. Mas kok enggak jawab niki kula jawab. Batam. Kopinya sudah? Sampun Den. Ini kopi saking Madiun Den. Ini pengendang Astabrata hadir ini. Putih. Aryo Baskoro itu lebaran wayai derderan. Mas Arif. Ya, siap. Itu wisudanya bareng kamu itu kelihatannya kemarin. Oh, bareng Den, Oktober. Oh, bareng. Mau gitu tempat dari sana. Monggo Den Mas. Harus. Kopi weton Morotowo nggih niku nggih. Amin, betul. Kulon Gunung Wilis, ya. Lembah Wilis. Leres. Sampai nunjukin apa ini? Waduh, gaul. Jos, es boleh. Mas Wisnu salam kenal Mas Ji dari Mas FMA. Salam kenal lagi Mas. Mas Haji ki kos-kosan terakhirnya kan ngendi ta Mas? Bareng Mas Dimas, Mbah Prik Mas Dimas Pasuruan. Oh, Pak Selamat Sayur. Betul sekali. Betul sekali. Lembur awal Cak Fani bareng. Kapan Mas kerasane kopi gawean Morotuwo juga? Wah, lah niku. Nek kula pun sering. Mas Wisnu kok beri sak gember mau gember. Mas Akbar kenapa kok nggak ngajar lagi? Wah, dah boten telaten. Mas Haji kesibukannya apa ki Mas ki? Niki sementara batik tin Mas, damel batik kali nggih servis gamelan. Ngoten. Ndak sing batik apa yo sampean dhewe? Enggak, maksudnya saya bagian corek, pewarnaan, nanti yang batik budi-budi orang 6 bentar iki. Masuknya bawa ke sini nggih jalan. Ji, kula rencangi Mas Akbar kuliah mengestunipun. Lagi masih ready stock ini batik-batiknya. Sementara baru dikit dan lainnya diproses. Baru piro ya? 5 paling dan tulis. Yo kan penak atau no makasih maksudnya niku upami pembatik niku kan wonten jenengan kudu golek kopelane karo sapa sok batik ae ngono lho. Kota corekin dan baru cari motif sih dan rencana gitu. Gitu ya. Oh iya.
Lucu. Sudah yang ini rapi tenan. Kulo kalian Mas Akbar menika pun dangu Iki ada saya jagongan ning kas lho iki. 4 tahun tidak ketemu sama Den Akbar. Wah tenan wis. Tenan. Mas dak kopelan kali sinten dan niku kula dereng wonten niku nggih. Nggih, dereng ketinggal nggih mriku. Dereng ketinggal. Mbuh dereng kula tinggale kan ngoten. Dereng ketinggal ya tuh saya. Sami kali. Hau. Ikut ya. Tahu sama saya apa itu. Nggih, Ya, dek kamu apa ki? Nabue sembarang mupeng. Napa nih? Nabue Mas Adia apa? Oh Mas Adia besok pas derek kula kira nek pas bapak gender. Biasanya ngerebak barang. Ngerebak nggih, biasanya ngerebak nek ngerebak pijen mengke ngerebak. Wah lah guys. Bapak kan? Bapak nembang ya. Lagu Ebit. Di Brilian. Nonton mas-masku. Oke. Jadwal pentas tesnya Februari tanggal 12 sampai 14 ngaten ten Klaten. Ngaten. Sing komen akeh sing diwaca ngene Brili tok. Lah kan ya ini pengikutmu deh, aku rawani no. Oh iya. Sing mbok waca kan pengikutmu gitu aja ta maksudnya. Pengikutnya sampean. Lah ya sing mbok waca mong berarti nggur pengikutmu ngono. Yo pengikutnya adik lah. Aku gak debat. Ya, gak debat. Malam. Mas pinjam buku nih dong. Gitu disepil calone mboten nggih dereng wancine ya Mas Ci ya. Dari wancine Den leres. Dereng wancine tapi ya rasah sik. Ya. Sampai di sini Daniel Den, setia Daniel. Jos awet nih. Jadi saya kui. Sing gak awet ya adi ngur siji. Apa wi? Elsa Elma. How? Zaman semester siji Den. Zaman semester siji. Orang 19 sebelum corona. Suwe tenang bisa. Oh saya kali kan ya. Ini Mas Badar jarang tengah Den. Mas Badar kan sudah dosen sekarang. Tapi jarang pulang berarti ya. Sebulan sekali mboten. Anu, ini 2 minggu sekali paling. Oh, 2 minggu sekali. Katanya ketemu jenengan pas sampean badhe TA. Leres nggih. Kumpul mriki. Pas Badar pas enggal-enggal ini. Nggih. Baru-barunya diisi. Ngan ngabari terus saya Mas Akbar badhe pentas nang Gunung Kidul pakai wayang saya aja deh. Kan matus ke wayang. Oh iya. Orang wayang saya. Sini ke wayang kepae lah, Pak Bedal piyambak. Iya. Nek wayang kepae aku melu meniti wingi ae. Yo pakai woto dosa apa sing tak sandang sing dalang aku sing meniteni Mas Haji lho. Ora apa-apa biasa aku tak meniti, prihatin, tirakat. Yo, kalau berkah dalangnya Jawa Timur. Nirakati Brili. Iya jadi. Tenang, nek gue tenang. Iya lah yo.
iki lho. Anu, Joko iki. Joko maju. Jalan arus bawah itu lho. Oh ya. Mas Mimin dalam ini aja. Kulo Gunung Kidul Tapal Wates perbatasan kalian Bayat Klaten. Dekatnya makam Sunan Pandanaran. Jelas. Nah, itu saya sudah pernah ziarah di situ itu. Ya, betul. Tahun berapa ya, Den? Nginep ning kono, nginep ngene omahe sampeyan lho. Kayak pas Mas Rijo ya? Wah, bar Covid malahan. Bukan Covid. Bar Covid. Sampai ini turun Jobo. Turun Jobo lagi. Sampai malah melu turun Jobo. Isuke sarapan sego gudang. Sego gudang, betul. Nek ora sego gudang Raden. Tenan. Oh, tenan. Mereka apa? Andalane sego gudang karo bakmi Jawa. Lah iso sego gudang, nek bengi bakmi Jawa Bayat. Iya. Apa narasi gamelan pun luas Den? Narasi gamelan. Mboten kabeh to? Pun munjuk niki wancine ning laras. Oh, nek muncul malah apik berarti. Nggih. Cek, sapa ya langsung gamelan iki lali Den jenenge iki. Pun angsal kok Mas Haji. Ora sak ya. Wacana Den. Gak iki. Dah. Enggak. Itulah saya sering di pemandangan ini saya sangat tinggi Gunung Kidul menuh kata wisata Banyak wisata. Pantai banyak ya Mas. Nggih, Pederasan, gua-gua tesehen dan gua Pindul nika. Sampai ini ngajar sekolah tuh dan dhisik kae. Konten Iya, sampai ini ngajar. Wis metu Mas. Berapa bulan kae? Piro 3-4 bulan. Oh, anu toh ekstra apa baku bedino Den? Iya bantu mapel. Oh, ngaten. Tapi pun medal iki. Sampun. Mboten iso tangi isu. Waduh. Ya. Mboten enten sing gugah nih Mas Haji. Yo, 3 tahun kas apa petang-tahun kas. Waduh Den. Oke. Mas Wisnu gitu. Dari Gunung Kidul nggih, dari Gunung Kidul. Terus perbatasan kalian Bayat Klaten. Nggih, Gunung Kidul menika khasnya tiwul kalih walang goreng. Piye lho rasane walang iki? Ya gurihnya dan gurih asin ngono Den. Nek ora hati-hati so, untune kecokrok kuwi lho sikile walang. Lah, pandem-pandem. Sesuk nek sono sing gugah jare. Ora larang Mas. Sakmenika kirang pirsa Mas, amargi walang Gunung Kidul niku daerah pinggir pantai menika kayak kula iki Gunung Kidul iki ring ler. Perbatasan kalian Klaten. Sego tiwul jangan lombok. Kayak parian gitu. Kayak parian ya. Apa ya? Sego tiwul jangan Lombok. apa. Kuwi nyebutnya panganan ora parian no. Oh iya. Kulon Progo, cek Kulon Progo nggih. Kulon Progo nipun pundi menika? Nah, siang kegiatannya apa nek siang? Niki nunggu tukang niki. Oh, bangun Rumah renovasi. Oke, renovasi di depan. Dan sampean kelire kan gamelan anu to nganjuk dhewe to. Kelire sampean sing kotak-kotak kae. Nggih. Gamelan nganjuk. Sing putih. Sing kelire kotak-kotak ngenten, kotak Nggih. hitam. Pun jarang kula pakai niku.
Oh, ngoten. Pun damel. Jadi pengen gasing 10 meter Mas Haji iki tahun iki. Sisa ini tahun pirang meter saiki? 8 sama 12. Oh, Nek teng lapangan 12, nek teng desa-desa kecil 8 meter. aja damel sing 10. 10 kan pas dengan ora cara wong nggih mboten kelemon, mboten kekurunan ngoten lah. Betul, Den. Kayak kae. Iya. How? Ya gila, sego tiwul jangan lombok, ora sida kumpul ya ben kapok. Masuk. Masuk. Kopi ini udah dari tadi atau baru buat itu tadi? Baru buat ini, Den. Libur panjang kegiatannya nopo Den? Latihan nopo liburan? Niki latihan bibar niki, terus liburan teng luar Luar rumah. Gitu, Den. Izin follow nggih Mas Wisnu. JJJ monggo dari Mbak Tina. Tego tiwul jangan lombok, nek ngumpul aku melok lho. Tego tiwul jangan lombok untuk gingsul anake simbok. Gingsul ya nanti. Oh ya akeh ya. Akeh sing Baranjono laras sapa iki? Salam kenal Mas saking Jatinom. Oh nggih, Mbak Astuti saking Jatinom Klaten. Ana to? Jatinom. Iku enten nggih. Klaten. Ya. Wilayah makam Ki Ageng Grebek. Sego tiwul jangan lombok, nek lagi kumpul pengine nemplok. Ya. Mas Akbar seider berambang mboten nggih. Apa kuno? Berapa oke, Den? Produksi Yo berapa? pusate no nek Nganjuk. Oh, pusate to? Oh, Gampang, bawang merah. Teman gue tahu ya dolan rene. Wis ding. wes no. Kapan wi? Aku ya. Iku ini sampean sing omah dhuwur tingkat niki to. Terus isuke wayangan bapake Joko. Oh iya. Riyen nih, Kak. Nyuwun inspirasi nama anak perempuan sing jawani Mas, Nimas Ayu Larasati. Mayang Kenes Wulandari. Nah, dari Mas Aji Mayang Kenes Wulandari, dari aku Nimas Ayu Larasati. Ya. Kuiten. Waalaikumsalam. Kapan pentas Mas Akbar? Habis habis lebaran nggih. Habis lebaran lanjut. Makassar hadir Mas Dan niku Mas Den. Tapi ya Dit, ya kangen Mas Akbar. Oke, ya Mas Danang kapan pentas lagi habis lebaran?
Poniem kena Jawa lho. Madan bulan. Lah sampe ning Nganjuk wayangan ngoten niku sone panggah kuwi terus koyo gonta-ganti di sing Solo Den. Apa dipakai kuwi ngoten? Pun punya langganan. Atas kontrak katanya kalau Mas Haji. Ya, betul. Oke. Arab tuku awang-awangan Jian. Kuliahnya sih Den, atau Den? Ya wah sih iso. Tuh ya, soalnya gampang njaluk buke cah-cah. Betul. Salam kenal Mas Haji. Salam kenal Mas Haji iki. Salam kenal Ugi saking kula saking Gunung Kidul. Ya. Temanggung lima siap. Ibu ya Caca. Ya. Ini sing gamelan ninggal digelar apa ya ditumpuk Den nek ten Sanggar gedungnya. Ditumpuk. Oh sing digelar lawas ning atas e. Sing go latihan lawas. Ya. Bakrun son niku rak Tegalsari weru to? Leres Itu. Mas N. Berarti son terkenal itu enek sing ngerti kok. Karena pun tadi Mas sing niki Den Mas iki N iki sing Tegalsari weru iki. Kono Mas Haji iki kono Mas Yonuki Mas Bakso. Kopine kali sebentar ya di sini ya tak ambil kopi dulu. Siap. Ampun suwe lho Den. Kewan sing jawab aku. Ora usah diwaca kabeh ora apa-apa. Sak nyandakmu. Oh iya. Sehat selalu dan Mas Abad dan Mas Wisnu. Amin amin. Pangestunipun. Hahau. Ya, di Brilian. Selamat malam, Dek. Hahau. Mas aman kali. Mas Wisnu sahabat Mas Abad pun dangu nggih. Sampun dangu Mas Wahyu. Mas Akbar menika rencang kuliah satu angkatan. Tinggal ngopi riyen nggih. Mas Akbar nembe mendet kopi ngaten. Lalu nggih Mas Ramuna nggih, salam ugi. Bapak Madir ya, terima kasih. Kopi yo duwe kira cah gaul ngombene coklat ae. Kopi hitam apa gede Den? Hitam. Sip. Jam 10 rungkat ya. Siap. Oke Den. Gunung Kidul nggih Mas Yusuf Mansur nggih. Nggih Mas Yusuf Mansur menika kidul kula lere. Yusuf kan lebete Kecamatan Limpar kan kula Gedang Sari. Benten kecamatan. Kula negeri Mas Wisnu nggih. Sampun. Nggih, salam teman ugi Mas Suhardi Tenengkong. Nek masih sampean sing nomor 2 nih kok dalem ibu di daerah niki. Daerah Nganjuk nomor luar. Nganjuk. Oh Nganjuk ya. Niku sing sampun nikah. Iya, sing sampun nikah niku. Kalih Wiladeg tebih Mas Wisnu. Wiladeg menika mlebete Kecamatan Karangmojo nggih 45 menit. Saking mriki. Ngoten.
Bapak gak mulas-mulas ke Mas Haji? Ini nembe libur nih. Kalau ini bibar mulas Werkudara. Nembe libur. Nembe TikTokan nih kok terus. Apa Facebook Pro. Ini tanpa gula, rokok dan hil, langgame pudang kuning. Wedeh, jan mantap tenan. Iya. Jan. Wah, jan Didangdutnya tipis-tipis. halus kae jaipongane. Nyemek kae mesti. Jogetnya halus ngono kae. Wih lah. Nyeneng ya tenan. Nyeneng ya. Lewat Celongop ya Mas? Iya betul, lewat Celongop. Celongop kalian pulau pergi. Satu kecamatan sama Celongop. Suara kereta menggema Mas nggih. Denger tau Mas Haji suara keretane? Kereta Nganjuk. Heeh, kan deket rumah kereta. Nggih, denger Den. Mas Nanda Ponorogo, halo. Nah, Nggih. ini adik tingkat kita ini. Mas Nanda niki. Ponorogo. Ponorogo. Nggih, siap. Info Jawa Wayangan Mas Akbar, tesih bibar lebaran menika. Lebaran. Lebaran. Tapi Mas Aji dek lebaran ngono ora anu ya, ora mudik ya. Keluarga ning Gunung Kecil kabeh. Boten mudik, ya. Daerah mriki kabeh Den. Klaten kali Gunung Kidul. Sakit-sakit mriki. Mudik Mejan. Oke. Biasa nek wis omah-omah mulai Madiun. Amin ya Allah. Ibu mulai. Gitu kan? Ya amin ya Allah. Selamat. Wes bare ya. Masih Mas Widodo mau anake Bapak Surono. Nggih. Pak Surono mriko bapak kula ngaten. Bapak kula iya. Leh marem lho bapak kula. Jadi berani lho, bapak gua. Sampeyan mudik ngendi Mas Akbar? Kula Nganjuk mriki mawon, keluarga teng Nganjuk, bapak tiang Nganjuk, ibu tiang Nganjuk. Ya. Libur, nih Mas Akbar libur, saya libur. Libur no, nek mboten libur kan mboten ngelevar Mas Haji ngaten iki. Lebaran Mas Akbar. Iya. Ini kula mudik ngulon Mas Haji Madatulang mudik teng daleme Mas Haji niku dolan. Nggih, tentu itu. Nggih. Nanggung sedhiran sing kae. Ngarepe omahmu ke hi apa ya jek enek? Wis ana Den, grup aku wis dikukut. Saiki iki tidak lor ngono karo widul ngono. Oh. TA-mu kayak ber-TA apa dilanjut Adia Wayangan? Oh, tidak ya. Bukune Pak Andi sing mirsani. Pak Ali barang. Tidak cetak diangkat jam pira ya sijinan niku. Lah jare wong TA sing nonton akeh. Akeh Den, nek mriku wayangan sing nonton jeneng nggih. Jarang wayangan Mas Den. Nggih, Mas Haji niku. Nggih, pangestunipun. Ah, ngono lho Mas Haji, wong ya wong yo. Amin. Terus nggih. Nah. Bocor aku pakai aku. Pakai aku. Jawa mboten ten Nganjuk, mboten perang 3 hari niki.
Sandy Doli MC Klaten, Pak Akbar, Pak Aji. Ya Mas Edi siap. Dalamnya wedi Klaten gitu. MC Laris. Halo. Ya amin Mas Anton ya. Oh, wih. Lagi lo tidar. Oh ya ya. Halo Mas Tidar, Blitar sebentar udah hayu. Oke. Sampean kayak pas wayangan Adia ning anu ki lho. Ini. Sing ade melu ki lho. Adia acara kampus ning jobo ki lho numpak bis. Cara kamu sih sebelum habis. Ade bis kape putih. Oh. Neng Magelang. Borobudur. Kita bawa apa sampean ge? Aku yang gambar sih. Oh. Pondok tinggal. Ah. Betul. Udah tinggal. Sama kayak girong gitu. Ya, yo kirang yo garong. Lawe komplit ya lawe. Komplit ya. Ya. Nyading sidane lah jare. Dar Jadi sing sekolah. enek sing ngomong kanu gledar pas ade wis beskapan, pas ade cek maam kae enek sing ngomong kayak beda anu ya gendong bayi terus Mas Arji Mas Arsi. Jadi kenapa Mas Tidar komen? makasih Mas Tidar. Oh, kirim emot ketawa. Tawa itu bahagia dia. Saya ngasto ning pawiyatan nang sekolah ada sih. Nggih, Pak Guru Tidar sakniki niku gelare. Guru apa Mas Tidar? Matematika terus ya. Aku matematika ini. Pemulihan fisika. Judulnya sirah ya. Betul. Ini duit orang ya, ini duit orang ya. Lo biologi lo malahan. Oh, Wah, biologi khusus kuwi. khusus we. Ya, penting itu juga itu. Bahasanya sing apik lho Mas Tidar. Iya. Yang bagus itu. Mas Wahyu berarti berapa ya? Mas Wahyu sinten? Mas Wahyu sinten maksudnya? Ayo rungkat yuk. Yuk, sabut ya. Ya. Makasih ya.